Mangga Bu. Sri gobah koyo nek sing iwi-iwi iki. Endi? Endi, Mas? Lah iya, Mbok. Geceken wae. Kok gecek piye? Lah jare nek sing ewu iki mau. Wis kok nak digunakke terus piye nak digecek? Kok tak jile. Moang gunamu elek. Aku ngkubungi tak nganggu goyang ngono kuwi.
ngene iki perlu belajar. Kudu latihan sih ya. Jamune oke, Mas. Jamune apa, Mas? Mari Mas limang renteng. Oh, mari Mas. Super kuat. Tanpa hub. Aku ge pokoke. Mas dan koe nek ngono. Iya ta wajan elok tenan. Biasanya Mas Dwi ini naboi aku. Nggih, naboi. Aku sing joget. Iya. Engko pas entar-entaran Mas Dwi ya melu ngene-ngene. Heeh, melu ngene-ngene. Iki mau kok ora. Oh, urung wayahe. Urung wayahe ya, Mas. Wah, jan senenge seneng atiku tenan lho, tenan lho. Iso sowan ning dalemipun Bapak Purwanto, bapake Mas Dwi. Oh, jebule iki daleme. Griyane ya Allah, Mas. Mas Dwi kene. Kaya istana tenan. Ambien ndek adik sing dadi manten iki wong ning gedung kesenian kono. Dadi mboten ngertos. Ora ngerti ta. Lah niki daleme niki, Mas. Saiki wis ngerti. So yeah. Kapan-kapan nek umpama kok arep rene iki iso mampir nggone. Napa mampir? Heh? Njaluk apa? Nah, biasa njaluk wedang. Yo. Yo. Ngerem kok tanpa cakram kok mendadak ya nggih matur sembah suwun sembah nuwun ayah wae dhe bali.